Niki Bapak Sahid saking Salak, Bapak Rebik saking Bleber, Bapak Kuto saking Guwo, Bapak Kentul saking Guwo, Bapak Suwalo saking Bleber. Wali sampuripun panjenipun Bapak Manto saking Bleber, Bapak Busik saking Bleber, Bapak Priyo saking Guwo, Bapak Sutono saking Jeruk Sumawono, Bapak Sulis saking Tempur Wetan. Dumateng priagung ingkang sampun sinebate ngatur, monggo gendhingipun menapa panyuwunipun. Gendhinge njaluk apa, Bro? Kasar apa alus, Bro? Kasar. Tak dendung. Siasipun 8 napa 10 niki? Yo, cukup iki wonge. Cukup. 10 dak kurang loro. Oh, Pak sinten ingkang dereng niki? Kojo panjenipun Bapak Sujud saking Guwo, nggo Pak Sujud. So panjenipun Pak Swalo, Pak Sujud karo Pak Swalo. Oh. Swalo karo Pak Sujud. Kayak bane swalo. Ayo kayak sandal utawa ban swalo. Sujud disujud.
Najan ra diblonjo pokoke ra ditinggal liya iku. Yo gendinge apa jalukane? Wolu 10 jaran dor jalukane gending. Long-long driya mangu-mangu mangungkung kandang liring lirena tanpa kanen tancut kumrekut mangke Bye.
fotone tuwek ae. Ono ning Jokoto. Sore sepe padhe bulan ayo. Padhe bulan. Woi, mobil dolanan. Rene bebarengan. Rame-rame pada jogetan. Kae-kae rombongane. Rombongane. Jadi sawang kok awe-awe. Awe-awe. Kaya-kaya ngelekake. Kanca kabeh aja padha turu sore. Ala gedhok Asale saka long. potongan tok Ikut tambene apa? bakul gedhok Asal sok pedenan. sing kepethuk Aja tenan. Aja ngono mas. Aja ngono. Kadung janji. Yuk, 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 yuk. Kodak kena. sing kandha sapa Yang aku. Yuk, yuk. Ono ning ngono. Jaran kepang mangan. Bayam trimo nyawang. Ning ati. Ayam. Sing ngandel iku sapa wong nyawang tok ana ati ayem iki lho.